majukan telegane atimu.
ajar malaikat ajar jelas. Selamat malam. Halo, dadah. Aku kancane pocong. Halo. Aduh, ya jawab tolong. Kenalkan, nama saya Sultan Balang. Rame nih bulan. Ya, nama saya Sultan Balang. Pun paham. Kabeh. Yen aku Sultan Balang kok banjir rame ning apa lho? Apa siraku bratal? Ayo, siraku jebule bratal. Di siraku ceblok nang ngendi? Tolong. Siraku gana. Wis temu sirang ngene kok ayo ceblok. Tau enak kowe. Ya. Ramene ta. Eman-eman tanggone dhewe. Dadah. Dadah. Waduh. Waduh. Walat. Sapa sing walat? Semane. Sirah konde mang letene. Ira ono. Iki apa? Ora ngajar. Badane. Jelas siapa? Aku bangkit. Gombel bangkit dari kubur. Seneng aku. Amok apa video lah yo. Ya, aku melok kowe yo. Open ya anakku. Basri Mar. Aku ketemu kowe sabar, Pak. Basri. Aja kursi le. Dianggap jadi video. Jahat. Aja mbak. Loh, mbak mau video piye? Aku wedi kok ngetokno terus piye yo. Gede aku. Wedi kok nger kae. Rono ditono. Rono. Anakku orang tau sangu. Besok. Ayo Kang. Oh asik. Ayo Kang. Ayo joget enak deh. Woi. Buka sedek.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya ampun ora disauri, ya ampun. Wah, disauri lho, Dek. Kowe kok kupingmu mbok kok endi? Terai aku butek. Oh ya mulane kowe. Alhamdulillah bengi iki ya, Dek. Wahyu Manggala ditimbali nang Dukuh Wetiang, Desa Mojo Agung, Kecamatan Pucawangi, Kabupaten Pati. Lah, seneng aku. Lalah, entuk ditiban ngibur masyarakat Dukuh Wetiang. Acaranya apa, Dek? Acarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Iya, Kang. Wedan, milih Wahyu Manggala ya lagi iki dijumblek main nang Dukuh Wetiang. Mula kuwi tak dongakne Dik ya wong Wetiang. Dongano, Kang. Tak dongakno muga-muga sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala, Dukuh Wetiang kene kabeh dadi dukuh sing gemah lipah lo jinawi amin Allahumma. Bumine subur makmur amin Allahumma. Panane melimpah luwih amin Allahumma. Masyarakate sehat kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah. Kowe kakek donga. Lah piye yo awake dhewe iki tugase ndonga no ditimbali. Iya donga ya donga. Nanggal ketoprak Wahyu Manggala piye ngene piye carane? Kowe gak mudeng blas. Ketoprak Wahyu Manggala gampang nanggap ya. Wahyu Manggala iki alamate nang Dukuh Miri, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jaketan, Kabupaten Pati. Pimpinane Lek Sarjimin roh para. Lek Sarjimin ngapa? Lek Sarjimin Karok kowe goblok. Lek Sarjimin iku tukang krekel. Iya piye? Iya dempet. Oh, lek Sarjimin iku lek mogol. Nomor HP-ne piro tak panjenane? Kowe ngerti? Iya. Nih, tabohe Kang 081 aset 228 Masuk. 128 Iya, Kang. 19 ya langsung ae digas tahun kuwi nanggap Wahyu Manggala meneh. Oke. Neng kurang masuk, Kang. Piye kok kurang masuk? Aku njaluk sing urip. Bareng ono langsung dikasih DJ Wahyu Manggala le. Dua, kuwi mayo joget. Pocong reno. Ya, singa macane Wahyu Manggala. Oi! Kowe sapa iki singane kowe ganas iki? Ayo gludung ayo. Woi, iya. Singa tak bareng sae kok. Oh, ora masalah. Ayo gludung kok. Iya, gludung. Wow. Kalau maju kok singa. Oh, ha, he, ha. Wah, ayo golek pangan ayo. Woi, anak desa selamat malam. Hei, ayo. Wah, jiwa gol.
dadi wong lanang. Wong lanang kudu bisa nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Ya, arep abot kaya ngopo? Mergo aku wong lanang, aku bakal mbudidaya. Mergo mapane ning desa gaweane kedhuk bumi panen, wis tak akonane. Gatuk-gatuk. Cah, bapak apa iki, Cah? Ya nek kumpukan yo kudu sing apik. Engko nek wis dadi ditanduri kacang. Bapak apik iki, Cah. Bapak apik. Wis untuk rong mbok lumayan. Loh, ana prikire barang iki apa? Yo pacarku goang ta ora, Cak? Ora. Ngaso dhisik. Geger rasane kaya dipatek, Cak. Wong gawe-gawene dhewe wae kok kesel ya leren ngaso. Mengko nek wis mari kesele nyambut gawe meneh. Ngono. Gini. Sira ora usah kaget. Lamun krungu swara iki. Tenane swara iki mau ngerti diri. Swara iki suarane tekan klopo ijo kang mangklung ngalor ngetan. Kan klopo iki Sajroning tekan klopo ijo iki. Padunungan wahyu cakraningrat yo wahyu ning kraton. Wahyu Cakra. Marang sapa wae kiring. Sing bisa ngombe tekan klopo ijo sak tekan disontek. Besoke bakal nurunake Ratune ratu ana ing tanah Jawa. Cukup nggih. Jebul ora mus pranggonku saben dina iki nyuwun ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kapan boyo aku bisa mulyakake keluarga ana ing kembang lampir. Iki jawabane. Ae ana swara sing kumara tuing swara kuwi mau saka degan klapa ijo. Amangka degan klapa ijo ku mau kumara lamun to sapa wae sing bisa ngentekake duduh degan klapa ijo sak dekan bisa entek ing mengkone bakal kuwawa nurunake wiji suci pinangka ratu ning tanah Jawa. Sedelok meneh bakal kepenak uripku bakal mulai uripku tak jupuke Bapak. Wujude mung sepele. Wujude mung kan klopo ijo nanging iki pinangka kanggo srana ing mengkone aku bisa urip meneh. Ya, saknata rasane atiku aku pengen ninggal-ninggal Bali, menehi kabar karo bojoku. Nyai Wonotoro, aku sing Bali, Nyai.
sedulur wae wis kumandhak. Iya. Kudune eling pancine salat sembahyang. Yen bab perkara kuwi, kowe iki ora usah kuwatir. Ora ketang wae aku ora kepengin ninggalake salat limang wektu ora kepengin. Ah iya. Iki ngene ya, Nyi. Piye, Kak? Iki ana kabar sing nyenengake kanggo kowe lan aku. Kabar sing nyenengake. Iya. Yen pancen koyo ngono aki-aki sampean dakake, dinen aku krungu kabar iki sansaya bener rasane aku, Kak. Ngono ya. Nah ngene. Nalika aku iki macul ning sawah gawe umbukan. Mergo tenaga iki saya kurang mergo umurku saya tuwa. Aku iki rak ngaso sawetara. Bareng kaya ngono iki ana swara sing ngumara. Lah ing swara kuwi mau asale saka degan klapa ijo sing mangklung ngalor ngetak. Nggone umara kuwi mau piye, Kak? Lho ngene. Giring kowe ora usah kaget. Aku sing ngumara. Aku degan klapa ijo. Giring marang sapa wae sing bisa ngentekke duduh degan klapa ijo sandekane iki entek. Ing mengkone bakal Kurawa nurunake wiji pinangka ratu ning tanah Jawa. Mergo apa? Degan klapa ijo iki mau. Iki mawa wahyu cakanengkat utawa wahyu ning kraton. Mawa wahyu ning kraton. Iya wahyu cakranengkat. Oh. Nah iki mergo sing nemu aku urung tan urunga kowe karo aku ing mengkone bakal dadi wong sing mulya. Lho, dadi wong sing kepenak lho. Lantaran iki mau degan klapa ijo iki mau Nyai. Yen pancen nyata kaya ngono dane ya, Kakak. Lah iya. Mudak pangkat, mudak derajat. Ya, rak kaya ngono keseneng ta ora? Bungah, Kakak. Nah iya. Nanging ngene, mergo aku iki durung ngelak, kok upama mengkone tak ombe ora iso entek terus cilaka no. Ora iso dadi ratu. Ya iya, ora bakal bisa nurunake wiji suci. Lah terus karepe sampeyan. Nah, iki ngene. Aku tak nyambut gawe ning sawah meneh. Budal maneh. Iya. Hanyane urung rampung jare. Apa ya ora sayah sampeyan kuwi? Ayo mengko aku ngenteni nek aku wis ngelak. Ngono. Lah, mengko nek wis ngelak, mesti ngombe didodekan klapa ijo sandekan sontek rak ngono. Ya. Sawetara tinggal ya Nyi ya. Sing hati-hati ya, Kak. Aja nganti ilang lho ya. Oh. Nganti ilang cilaka engko. Wis ya, tinggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kelompok ijo. Mangklong ngono sisih lor enak. Sing iso ngombe sandekan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe di kemana? Yo, Pak. Sapa maksudmu sing bali ki mau sedulurmu Kakang Giring. Riyen, Kakang Greng teng pundi? Bali meneh ning Tegalan Edi. Kok bali meneh iki? Mau ya lagi wae Bali. Lo nyambut gawe kok ora ngerti wayah gitu. Mula kuwi ora kurang nggon ngelingke ning ngene lho di Pripun? pemanah. Iki mau jinaragan dolan apa pancen ana kawigaten. Ngepasi tandon pangan bocah-bocah sing do babat alas niki kelas. Pancen kula sengaja medun teng desa. Lah kapinujon gorokan kula ngelak, kula mampir mriki. Nek wonten toya kula tak nyuwun banyu nggo ngombe. Lagi di pemanahan. Yen ngerti kowe iki mau lagi babat alas, mau aku rak ya teko kono si kowe tak kirim. Mboten usah repot-repot. Amung kelak wonten piyambak. Yen perkara ngombe kowe ketelat aja kuwatir. Tak jukuke banyu kendi,
Nggih. Engko ombenen dimen ngelakem ilah ya, Cik. Nggih, matur nuwun, Mbak. Wis tenono Nggih. sama-sama. Rahayune kok mampir nyang omahe Kakang Giring. Lho. Kok malah ana kan lah ngenteni digodhoke banyu kesuwen. Pun Mbak Yu niki mawon, matur nuwun. Ih, pemanan. Loh. Ih. Pemanan. Di pemanan meneh iki. Banyune kae lho wis tumepak. Loh. Degan klopo ijo. Aduh, ki mau ning ndi yo? Kok rono? Loh. Yen tak eling-eling ki mau tak deleng kene degane. Lah kok ora ono iki piye cilaka yen nganti bojoku teko lingamu aku mengko piye ya Allah Gusti. Waalaikumsalam. Kabeh weteng kuluwe gorokanku garing. Iki pas iki. Degan klopo ijone gorene. Degan klopo ijone gorene kok malah iki. Iya Kang. Lah ya alon-alon. Iki gorokanku wis garing Wis iki. sampean kira lagi teko patek gelek. Iya. Sayang Mbak Agus dhisik. Ora serandan aku iki gorokanku wis garing. Degane gorene. Iya tak cukuke yo Kang. Iya. Jare jupuk degan kok malah plengak iki. Iya tak cukuke yo Kang. Lah iya nang gage, gelis. Ana apa, Iya. Aja kaya bingung iki ana apa? Ya wis aku tak bloko ning aja mbok amuk yo Kang yo. Lho jane ana apa jane kok malah nangis? Lah piye? Degan klopo ijo ilang Kakang. Degan klopo ijo ilang. Piye kowe iki? Kowe iki piye kowe? Aku mau nek apa kowe. Aja nganti degan klopo ijo ki ilang. Lho kok malah ilang iki? Yo, ape pancen aku sing luput. Iki mau rak ngene to Kang, sak mungkure sampeyan. Iya. Ana tekane siadi pemanahan. Pemanahan teko mrene. Isyo. Lah karepe ngopo? Bunyi rak lagi babat alas kentekan banyu. Mergo ketelak, nembung aku arep tak cukuke banyu ning mburi. Lah iki mau aku lali degan tak dosok ning kene kursi, tak tinggal mlebu. Bareng aku bali arep menehke banyu kanggo siadi pemanahan. Degan ilang bareng ilungane siadi pemanahan, Kakang. Yen ngono degan dijupuk pemanahan. Isyo. Nggone lunga saka papan kene wis suwe lagi. Iki wae kok. Lagi tenan. Kowe ning omah wae tak bojone. Arep ngombe dadak pengen gotok banyu. Kalau sakit ngorong gorokan. Ngepasi ana kan ora kanggo. Wis beneran. Ngombe wae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gorokan wis adem. Bali nemoni bocah-bocah sing lagi olahraga. Lho sampeyan enten apa?
Enten apa? Nalika kowe iki ngombe duduh tekan klapa ijo iki mau, sandekan entek ta ora Di? Ya malah kurangen. Telas malah kurangen. Sandekan ta? Nggih. Aduh mateni wong, mateni wong. Lho, keriyen. Lho sing ngombene iki kula. Lho sing sambat kok sampean. Ora sida dadi wong sugih kuwi. Ah, sampean iki kok. Lho sampean iki sawahe yo mbok, tegalane ombo, panen terus kok ora sida dadi wong sugih niki pripun? Ngene lho, Di. Yen pancen kowe durung ngertak wene ngerti. Enten apa? Sak tenane degan iki ora sak dengan degan lho. Sampean iki kok Lho, iki tenan. sing ngombe degan iki kula. Iya. Kula ngrasake, rasane nggih padha karo degan sing wingi kula ombe. Pancen kaya ngono rasane kaya duduh degan klapa ijo. Lah nggih. Nanging iki dudu sak dengan degan. Mergo apa? Pripun? Iki degan ning mawa wahyu cakraning rat. Oh, wahyune kraton. Mosok Semarang sapa wae sing bisa ngombe duduh degan klapa ijo iki sandekan kok entek. Nggih. Iki bakal kuwawa nurunake wiji pinangka ratu ning tanah Jawa Di. saestu Pancen kaya ngono mateni. Kowe alhamdulillah aku sing delalah. Mateni wong, mateni wong. Nah, pun kebacut degan pun kula ombe. Yo, nanging pripun? senajan piye wae wong jeneng aku sing nemu degan, Nggih. aku iki sing nemok wahyu nanging ora ketang kowe sing ngombe duduhe. Urung tan urunga besok sing kuwawa nurunake wiji suci pinangka ratu ning tanah Jawa. Iki kowe, ra ngono to? Nggih. Mula kanthi kuwi ora ketang piye wae, aku yo njaluk bagian. Wong aku sing nemu jare. Lah, bagian iki tegese pripun? Lho, ora ketang piye wae turunku ya kudu bisa dadi ratu. Ngono lho. Iya, mula kanthi kuwi mergo aku sing nemu wahyune kraton, ya to? Mula aku njaluk turun sing nomor 1. Turun siji. Iya, Menawi turun siji dereng pesti, Kakang. nak turun 1 durung pesti. Dereng pesti. Aku njaluk turun sing nomor 2. Turun loro dereng jodoh. Loh, Ding! Ding! Kok ngomong durung rampung? Ding! Ora ngajeni wong tuwa babar pisan. Wong tuwa iki omong rung rampung tinggal nganggur. Kula selak arep nemoni cah-cah sing do babat nek. Nemoni ya nemoni, nek aku durung rampung nggonku omong. Oh, cobi mang rampung kene. Kowe mau kandha. Yen turun nomor 2 durung dereng jodoh. jodoh. Nak ngono ya aku njaluk turun nomor 3. Turun telu dereng melu. Nak turun 3 durung melu nomor 4. Papat dereng kuat, Kakang. Hei! Hei! Kula niku diarep-arep bocah-bocah niku. Iya diarep ya diarep-arep ya diarep-arep. Ngono. Nek kandha jare turun 4 iki durung kuat. Nggih. Ha iki turun 5 nak ngono. Turun 5 dereng bisa. Urung iso. Turun 6. Turun 6 dereng gelem. Nak ngono turun 7. Wallahu alam. Ding! Mana? Ing semu awal. Lamun to kowe iki menehi aku bagian siji wae. Ya ora apa-apa. Aku ngenggono. Senajan to ora ketang aku sing nemu wahyuning kraton, ning nyatane kowe sing nampa wahyuning kraton. Aku lilo. Aku legawa. Mbok menawa kabeh kuwi mau wis dinaris lan dinesti, lamun to besok kowe sing kuwawa nurake wiji minangka ratu ning tanah Jawa. Mula kanthi kuwi iki ora ketang piye wae, aku tetep bakal sabiyantu karo kowe.